No Kurashima. No Kurashima. What? Neng tawangono. Aku ngenteni. Iki dari nukokne manuk neng Depok. Gambange nganggur kandangi. Iya tadi. Oh, ngancul. Cek toh. Aku gak ingin omongan kaya ngono karo sentot itu salah apa ora ya. Tak kira ya ora lah. Wong bocah kayak kadangi omongan ini langsung di mama, ora dipikir sih. Tot! Sentot! Tot! Dalam di. Penasi. Ngopo bi? Kowe iki nek dijeluk abi iki ndang sacet ngono lho lagi ngopo jane? Kulo nembe sinau bi. Oh alah. Ayo syukur nek ngono. Enten opo bi? Mesti abi meh mbah sing dewi to. Ora. Anu le. Kau nak kopi ndang? Kopi. Dan ini pripun to bi? Wong kopi ni lo telas. Kok iso telas sih lo? Nyuci nyuci sendiri, masak masak sendiri, nah. Nyapu nyapu sendiri. Apa kape dewe lah? Tambah banyu iki. Oh iya, tambah bumbu sithik. Wah, ketek kurange. Kurang sedep. Hop. Oh alah. Ngurusi bengkel terus ngantar aku berumbah-umbah. Suwe-suwe sesuk ora lambenan iki. Ya tuku. Lah duite. Piye to? Iya. Nyo, iki mumpung ijek esuk ngene iki, warunge urung pati ora rame. Kondang kono. Oke, Bi. Beh, jalan ali tuku busi lho. Engko tukokke papat, aja tuku siji tok. Lah. Aku yo paham to, Bos. Datuk dikandani lho, mobil niki pancen businge papat. Dan opo itu mbahas tunggal pripun? Iki sok-sok gawe perkara. Pecah kranjingan ten anak wingi kok. Mobil iki businge papat, mbok tukokke siji. Yen arene ndi-ndi mbok pikul piye mobile? Kok marah-marah toh bos, gak suka aku naik ini ki. Bos, lagu ini mungkin jujur boten. Duitnya ini tak pas, gue bisa untuk papat ini. Mono kok dadak, ini kok jujur barang. Apa harus jaluk bayaran biar gue? Lah, ini bos, zaman ini wis modern kau ini KBKB jaluk bayaran no. Wis kowe dikangkon nangel. Wis tak tuku dhewe nek no. Lah, wis kene. Iya ta ki? Ya enggak tahu. Tak tuku kene, Bos. Mah ngopo ngono. Wis, yen mbok tukoke engko bar tuku langsung balik rene nang dipasang. Siap, Bos. Iso dinggo. Ya. Wis ngono ya. Oke.
Mister, wengi nganti esok ngentruk wae. Ayo sarapan sik pendang mari. Kowe kok ngendi to, Mat? Wengi aku tuku obat. Esok lagi rene. Waduh, kowe jane udeng ra kok, Mister? Wengi aku wis mubeng-mubeng golek obat. Tapi ya kuwi, apoteke do tutup, Mister. Makane aku mulai turu. Oh, ngono. Ya wis, ra apa-apa. Lah saiki obate sing tak durung. Sing tenang, Mister. Iki lho wis tak gawa. Mat. Iki bungkusan apa, weh? Piye to, Mister? Iki yo bungkusan sarapan. Aku sebagai konco kurang apa? Kowe sak tukokne sarapan, yo. Kowe dan perhatian banget karo aku. Sorry yo, Mat. Aku kerep muni-muni nang kowe. Lepi meneh. Kowe pekok sih. Lah mulo to, Mister. Wih, lagi bos. London bos. Yes. London. Sek. Bumbunya sek kurang. Stick di sini. Duit. Lagi lah, buat tambah kisan. Cocok, kelat kabeh. Oh, kono. Apa es? Sisik tau bos. Usik. Itu. Tak iki buka jasa laundry manual barang ta, Bos? Laundry manual piye? Iki lho. Loh. Pas aja mumpung meneh golek duit iki tambah-tambah kerjaan barang iki. Oh, laundry manual barang arek tak cekraimu. Ora iki, rambiku dhewe arek tak kumbae iso gawe ukara laundry manual iki lho. Tahalah. Ngono lho malah Maya ndak suka aku. Jane enak apa to, Is? Iki teko apa njak gelut? Teko lho sing alus. Ya enggak tahu. Jane enten apa to, Is? Nah, ngono lho. Aku ya suka. Ini lho, Bos. Aku ki marep golek kunci busi. Lah menawa kowe duwe ya tak selesai to. Lah ra. Golek kunci busi tak ki. Ya ana, pokunci omah musisan, nek oleh ora apa-apa. Macem kok pisan engko. Wis tenan sik. Heh. Sik tomat. Rumah saku sing tak amplok iki. Kok segotok toh? Ya gak tahu. Alah, kuwi mung perasaanmu tok wae, Mister. Tak ngandani ya, Mister. Wong loro kuwi biasane nek mangan apa-apa ora ana rasane, Mister. Kok ya ngono toh, Mat? Waduh. Ya iyalah, Mister. Coba bayangno, wong-wong kae toh, nek loro iki biasane ora kolu mangan. Kowe lho jek mending kolu mangan. Wis toh rasa rewel nang mangan ya dipangan. Ya iya. Pak mana? Nah, lah tenan to. Kui ancen kanca bangsat. Piye meneh to, Mister? Iya, piye meneh? Piye meneh? Ala wendi? Lah iki ora lawo. Lah kok ora mbocuin. Sik, ngene lho, jare mau oleh mbocoin. Iki kan aku tukune sego to mung siji. Lah wingi duitku kurang, Mister. Padahal aku ki ora mangan lho, Mister. Luwe. Penake piye ya, Mister ya? Iku coenan wong loro lah ya wis to, Mat. Yakin, Mister, rapopo iki? Tenan. Tenan lah. Sing penting ge mangan lah ya wis. Oke, Mister. Baik banget ya kamu. Lah terus. Ya wis to, kowe segone aku lawe. You crazy man. Nah. Cito. Apangane dhewe, rasa mbok dulang-dulang barang. Lah terus aku mangan apa, Mister? Mangan kamerane iki lho.
Nah, ngono lho. Kuwi tak dibalekke lho, Is. Wis sesuk tanggo tandang gawe. Kuwi biasane lali soale. Lalah. Tadi wong semelang meni lho, Bos. Kingko. Eh sampe balik nih, ngerti ora? Malah kingko baline anyar. Nah, urusan penting ndang balekke. Wis rampung, ora. Sik-sik to, Bos. Kusik. Oh. Iki lho. Mbah-mbah dhewe ngene iki. Lah bojomu nendi? Piajine ndek bojo ora to? Eh ngopo to takok-takok kepo? Yo ngene iki tugas iki sing nandhai kudu bojomu. Dudu kowe. Eh ngopo to, Is? Tak kandhani yo. Ora kabeh gawean ngomah kuwi sing nandangi wong wedok. Kowe paham ora, Meng Cemeng, rae muka cemeng. Iki ta bojone sing. Yo kaya ngene iki lho. Nyapu. Mbah, iki. Ngepel, masak. Ngedusi anake. Saisa. Ono kuwi ra kudu wong wedok. Nek wong lanang iso nek gelem ya dilakoni ra apa-apa, ora kudu wong wedok. Wis, kowe ora omah-omah. Makane ning ngekek kuwi sumben ngrasake, Bos. Iki ajine dadi wong lanang iki ngerti ora? Kuwi jenenge kuwi dipermainkan cah wedok, ngono kuwi. Wong lanang iki gorne maturaturu dandut ngopi asese kok bongko dhewe. Ngerti ora aku iki? Gawe rong omah-omah kok. Eh sombene omah-omah ngrasake lho. Oh ngono ya, Bos. Iya, Bos. Cek-cek, Bos. Lah nek PKK anu kae wong lanang itu melu ra ya, Bos ya? Ya enggak tahu. Itu ora yo. Yo kira yo. Kowe ra katmu ora gur cangkeman wae. Kowe minggat ra. Endi opate? Wis rampung wis mangan. Rentang endi opate yo? Yo yo nyo. Ki opate-opate, Mat? Lambu, mbak kayak ini omong kuwi mau. Kowe jane waras pora. Iki obat loro untu mbok tuku. Nembungmu piye? Kan tak kandhani to. Tuku obat masuk angin. Ngene lho, tak jelaske. Cuma to aku ning apotek, tuku obat masuk angin. Lah terus mbak jawab. Patus nopo, Mas? Terus aku jawab, Mbak pados obat masuk angin. Terus Mbak nyawuri meneh. Obatnya telas niku, Mas. Terus aku jawab meneh. Ngimpun Mbak saentene mawon. Terus Mbak jawab meneh. Oh nggih Mas, niki kula bungkuske. Ngono cil, sebenarnya kan ya obat to. Kok ora tuku obat nyamuk sisan, gendang aku. Gendang bongko aku. Kowe ngarani ku arep tandang gawe ra tau pener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kang Jo. Ya, ngapa? Poset to, Kang. Aku iki rung duwe dhuwit kanggo bayar klambimu lho, Kang. Sing tenang to, aku rene iki ora arep nagih utang. Wong kuwi yo tak tagih yo ora duwe dhuwit to kowe. Alah, ngerti wae lho, Kang Jo. Aku kira ini kaya harus pilih uji teloro. Jadi masuk angin gue, ha? Oi Kang, goro-goro wingi jejak mancing mamat gue ayo. Mancing neng di? Kali. Oh iya iya iya. Eh, wes sarapan dong gue. Wah, matusun yo Kang. Ya kawat gue. Wah, matusun Kang. Tompo ya. Oh iya matusun gue. Santai baik, mujenengi urip neng masyarakat yo. Tulung tinulung ya ta bebrayan nyambung silaturahmi ya ta. Wah. Ya Kang, matur suwun.
Ya wes, aku tak pamit ya. Meh, umbah-umbah sih. Nah, yo Kang, matur suwun yo Kang. Oh iya lah. Ki nek ceki sithik ditampa. Ya. Wah. Ora usah repot-repot to Kang. Nggo tuku obat gendang mari. Yo, matur suwun yo Kang. Ya wes, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Wingi ngopo to, Mat? Ngopo-ngopo, ora elok ngene iki. Ora elok piye to, Mat? Ini lho, tak jelas ke. Esok mau kowe wis mangan. Yang ngono kuwi gentian lah karo koncone. Yo caramu ra ngono. Kowe nembunge tak wehi. Nyagur masalah panganan we. Tegurne. Gua apa meneh? Gua apa meneh? Kan kuwi duwite saka Kang Jo, diweneke gua aku. Ini lho, Mister, tak jelas ke. Kowe semau tak tukokne sarapan, karo tak tukokne obat. Lah kuwi nganggo duwite sapa? Ya duitmu. Nah, ngono ya paham. Lah kan? As. Wis ya, Mister, saiki tak karoane se. Gendang mari iso-iso kerja meneh. Ora masuk angin terus gendang mari. Wes, semanut kene. Was gendang mari aja. Apa? Yang ngeroyok sing tenanan. Lah piye? Ngeroyok ora kroso lho. Lah iki apa coba? Duit. Lah iya, biasane wong masuk angin nganggo apa? Kroan. Ya duit. Lah iya ya wis to ya. Maksudku duit iki lho, ora duit kertas. Waduh. Mau. Wes. Wes.